Aku krungu-krungu rabi rondo kok pahalane akeh yo apa tenan ya. Tenan, Kang. Rabi rondo iki padha karo munggah kaji ping 7. Apa meneh nek rondone tuwa be, wedi tenan ganjarane. Berarti upama rondone iki anake akeh no pahalane yo akeh paling ya. Ora gur akeh, Kang, sak umbruk pahalane. Penak lho wijane. Ora gur penak to, Kang. Wis geri neruske kok. Penak pokoke. Wis oleh bojo, oleh anak, oleh pahala. Jan suka aku ini. Ayo oleh tambah sawah, tambah omah. Ya ora bungah, Kang. Tapi sok ngono upama sok lek wis nang surga kono, ngono melu bojo sing anyar apa melu bojo lawas ya? Ya sing lawas to, Kang, penak men karo sing anyar. Karo sing lawas engko tumpake piket karo malaikat nang rono kowe wong loro. Tapi nang kono praseneni Allah Taala. Jari sapa seneni? Kowe rono numpak apa oleh seneni. Wong wedok kan penake dhewe apa gelem nang sara. Emang wong wedok trondulu tenan kok ya.